Wes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa yang ada di Indonesia. Tadi setelah saya ucupkan, jaga 5 menit sampai 1 jam susupan bikin tumbal. Lu jenenge bojomu siapa? Nur Alif. Nur Alif. Tak ganti Muhammad kuat saiki, ben kuat. Gawe tumbal, yo. Dicatat orang di rumah mati. Angel mati. Masalah apa kang Angel mati? Apa? Poso. Salat. Apa? Salat. Salat apa jamu? Gara-gara salatnya istiqomah. Wiritan. Wiritan. Salat wiritan mana? Lega semateni. Jangan jatuh pelan dina mati. Salat mati ujung. Ki pasugihan apa iki? Apa? Apa? Buta. Buta. Buta apa? Ijo, abang, kuning, galak rambut gini. Kuning. Buta kuning. Saka ndi buta kuning iki? Saka ndi? Gunung ndi? Gunung ndi? Eh, pasugan saka ndi? Segara apa gunung? Apa punden? Saka ndi? Eh? Gunung. Oh, gunung ndi kuwi? Gunung ndi? Coba jawab tak tok. Dok, jujur. Gunung ndi? Gunung ndi? Eh? Gunung ndi? Gunung ndi? Anu buta? Jawab apa toh? Gunung. Gunung ndi? Gunung ndi? Gunung Kawi toh? Nah, kan? Gunung ndi? Gunung Kawi. Wes suwi. Korbane wes piro? Piro? Lagi iki. Oh nyar-nyara. Eh? Ben iki bojoke gak mati ke sapa tumbal gentene? Bojone apa anake? Eh? Mbok. Karo. Korbane kok mbok iki buta goblok. Tok. Lungguh sing apik aku dekono. Wani pegak karaku kowe. Mana mana? Hah? Ora wani. Jare buta sate. Ada apa ora wani? Jajalan. Ayo aduk sate. Wani? Ma. Odi. Perawani buta koplak, butane gak wani. Wani ini karo wong sing ora gelem ibadah ge tumbal. Eh kowe wedi karo apa to to? Wedi. Lah wedi. Jawaban. Wedi karo kowe. Lah apa wedi? Wedi ta pateni? Buta. Heh? Apa? Kowe mau wedi ta pateni? Heh. Tuh, tak pateni. Eh, belum mau pilih toh? Oke. Aman yuk. Gak boleh nyuruh-nyuruh. Sunaken Gusti. Bojo kula gagal. Parah. Takon mang. Wes. Gagalnya tak tumbalo kabeh. Jadi dulu selamat, selamat ya. Selamat. Gapri, selamat akan dulur kula. Selamat akan bujur kula. Selamat akan bujur. Bolomu kelompoknya saiki. Arep papatene kabeh. Jadi tugasku berastop kejahatan jin tumbal.
iblis tumbal, siluman tumbal, ora peduli iku jenis apa, termasuk blorong tumbal, buta tumbal, keblek tumbal, tapi ngapa tumbal, kul tumbal, mati kabeh awakmu, sak eyang-eyangmu, sak cabang-cabangi, sak bumi petiwi, tak boleh kan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Kok silah. Cek. Lakukan. Sudah kita singgah. Pedot. Kan nyawane cepot disiksa kubur kuburin bangsa ning jin jin kabur kubur tak bisa dadi loro lah les apa kan apa kan ini oh nyebut dia biasa ya. Soalnya tani, ya tani macul, ya macul, ngasih ya, sementara jarak petang lo dino rino kita selamat tani sih selamat tani kini belum beli ndok, belum beli titik sedot kan nah nah ya Allah ditumbal jatah seolah mati gagal kok ibu gorengnya cita lebih itu, ngimpi lo biaya Ipun kekita mereka-mereka Gak kondimbi Ngalih satu pun jenengan Kesini Ini apa di poso ini kok mbak Wajib mau kemas Kedal jenengan kekendal ini wajib mau kemas Mampir Mampir ini kendal Ini berpat kondi ya pak Mampun melahan Ibu-ibu di daerah kendal Medi rukyah barang Rukyah, ya tegas Ngasih rukyah wangi alim ya ngabis itu galim aku di pedang bacok aku itu orang alim, orang biasa ya pegawai negeri ya bisa dosen, ya konsultan sembarang kali ya penasihat matra barang ya ketua HKPA ekskasi dan kediri rasa dukungan kok kayak nek jenenge ngamuk ya ngamuk siap tak patene kabeh halo Pak Dibojo tak patene kabeh merem aku tak ngamuk sini gitu. Ora usah blangkon-blangkonan ya ora usah kupluk-kupluk. Rambutku iki tak buyek. Nyebaro sira, golek ana iki. Cabang-cabang itu mbal buta ireng. Buta apa, Mang? Kuning. Buta kuning. Buta ijo, buta abang, buta ireng. Buta galak, buta gimbal, buta rambut gini. Gede tak lebok nih siap kan yang buta yang nganggit tumbal lebu cess cess gila buta ini gudi mati assalamualaikum kowe mbae buta ya sing gawe tumbal wong sak perang-perang awakmu Karepmu piye? Karepmu piye? Kowe arep duwe sasaring manungsa ya. Iya. Jumlah itu balik kula saiki. Sing mbok simpen ning alammu kono. Yen akeh pirang ewu. Tak takoni jawaban, kowe jenis buta apa awak? Buta. Buta apa? Buta ireng, buta kuning. Kuning. Mbah ini buta kuning. Sesembahane apa ae sing dipasrahke marang sampean? Bocah, wadon, lanang, tuwek enom apa piye? Mau sembarang. Sembarang. Nek wis bogo ning alam kon mbak pano wong iki. Dipangan. Genten awakmu sing tak tangan iki. Masih aku.
Masih. Aku ki iso TV kromeng dedek nang awake. Sore nguntal awakmu lho. Ting kecil. Delon belum kabeh tak untal saiki. Wis sing mangan manusa gedang tangan awakmu. Delon kabeh saiki. Cuk. Saya tong pengen telon gak pecelok rambut ku wis narani bongso. Cuk. Meneng, Bu. Celok. Gedang tak untal. Gendeng tak untal. Wes. Alah ora sepirakehmu. Isik gedhi mbah pi saka pase banaku. Gendeng aku sing untal awak. Ha! Cuk. Telepon awakmu tak sak awak. Tak bangsamu buta kuning sok bumi peti pi lek lebu apa kabeh ambur kan duka kan tas lek pap sudah kan wes aman apa kan tes. Allahumma anta salam wa minka salam wa laka ya utu salam wa khayna rabbana bi salam wa dakina janata dara salam taba waqta rabbana wa taba ya dal jalali wal ikram. Isi sita lagi juru kunci ini alaman juru kunci ini rene ya terima ini lah jadi begini tahu wae. Assalamualaikum mbak. Kau cerita ni piye mbak kok yang jago juru kunci buta cerita ni piye? Mimpi apa turun temurun? Galiannya. Warisan sekolah diri saya mbahmu apa mimpi? Apa mbak turun temurun? Ini mudah-mudahan juru kunci terakhir yang saya bunuh. Ora peduli. Iki kan diterus kene tes anak turune. Butone wis entek. Kaya awakmu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini perkara menyekutukan Allah besar sangat besar. Sing nyetapke nutup langite Allah, ya wong sing nglakoni perbuatan syirik. Sing sembuka langite Allah. Rahmati Allah kalimat tauhid. La ilaha illallah. Sing mateni bangsane manungsa jadi kepet kubur. Termasuk iki. Duduk kunci iki. Ya kalimat tauhid. La ilaha illallah. Pedot ndas mbah. Mbah Jo pedot. Joko kan? Cak Joko montone menguak. Munggah omeng seneng Allah serajo pojopan ora paten ramontro-montroan ora dipodopan ora menyan-menyanan ora kebak-kebakan ora ubur rampe atek bengek lenyak kabeh tel tel tes tel tak untir dah tel ngati wek loro wengi mati tes Jod kan? Jod? Jadat betul kan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bahasamu tetap ditata dijogo kan? Muga-muga awakmu selamat. Ujungmu selamat. Yo. Wes awakmu pasrah marang Allah. Muga-muga oleh wah mati nih ya Allah suwantan bunyi yang sakit bisa hilang gancang sih suara apa wih? Ini cekat mau balik ini hilang pengen apa wih? Apa yang pengen gue nih? Ngingi ngang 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 ngung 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 nang ning gung pabayan bleng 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 sego jagung rasir mau buku pengkabe sudah kan?
Hilang kah? Ya Allah. Lalu pas tadi tanya dulu mau pemirsa yang ada di desa saya. Mudah-mudahan sembuh dari semua teluh, tenung, sihir, gendam, pelet, dan tumbel. Selamat sembuh. Kalau nangis itu tapi itu obat lo nangis. Oke, ya itu nangis sih. Nangis yang berenyuh karena mendapat rahmat dari Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.